bingung nyoto kagungane gede paedan oh namung kecewane sing kira mulai apa piye iki nyanyi lai janji selendang biru selendang biru among enak ing hati nora tekan batin setiamu ya bapak-bapak ibu-ibu yang pirsa monggo to nderek selendang biru ngoten lho. Ibuke lara untu ibuke. Diulangi maneh ayo kurang apa sitok sing muni ya. Kene petuntungan sampai kaya ngene meruntus je. Kene yo dromos. Baleni Karelanyae berarti biru. ya omong kaya sardan lho. Tetepan janjimu selendang biru sangu konggone Pak Bupati. Aku kok tak njaluk Pak Camat wae. Ngaten nggih. Injih kala siang Pak Camat sampun dawuh. Mbak Mari kok tak paringi kebengi wae ngaten wau Kang Mas. Muni ngono. Tak dongakno lali. Sumangga kantine nambaran gending metaraman dumateng para bapak ingkang sampun ngantos sampur. Kula aturi jengkar saing papan palenggahan tumuju wonten ing sasana langan beksan.
Sugeng mirsani sedayanipun. Selamat kembali lagi. Mawaddah warahmah sakinah dunia wal akhirat. Aku mau seneng niki nek dulurku rukun ini iki. Rondon ning kelapa dalem rondon ning kelapa. Kelapa kilata kenter ing taya saji seswa genes ya nenes tarane pas sonawa
dasar banyune tansah ajek mimintu giline iya nyatane ketika rendeng banyune cukup Jambu alas kembang kopi. Cih, kita kalian perjuangan Mas Omek di Kabupaten Malaysia spesial ya. Mas Omek kemat menonton live streaming. Abah Suwati Kalimantan Tengah kemat menonton. Awas bokong ya, kalem bos, kalem bos. Galingan manis esame terus galingan
takon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku dik aku wis kadung tresno dalangsa rasane ati yen ora kelakon aku melu duweni jambu alas kulite ijo sing tak gagas duwe bojo ada gula ada semut nek durung rondo aja direbut sumpah ing batin yen kula tak jadi kawin tekate ora bakal lulugani sumpah wis janji harap sehidup semati senalar sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dek manis rasane senajan bilas tak enteni rondone sisane ngluwak kuwi amrane ngekena nyali iku pamriye aja wali karo aku
damel cuma niki ambene kancana pamriye tanah samangya raja yen nganti lek mripete jarene namae ropita yen nganti tinggal wong siji mesoke wis mangsa bedang Ah, so liler. pilihanku mripat piro hemande Bresolestya ingkang warni Ah, lo. yen katone se hatiku Bresanana Sen Iji. Masih bersama Margo Laras. Didukung sound system yang berkekuatan 6 skala Richter ada Heri Wijaya. RT. Juga artis-artisnya Margo Laras. Samit. Ada Mbak Waryati, ada Mbak Kusnul, juga ada Mbak Aryati, ada didukung Mbak Tuti, juga semua pengrawit malam hari ini yang sangat semangat, luar biasa. Ato Satiwa. Kubu ai. Ya, terima kasih Mas Ato Satiwa yang Surabaya. Ya ampun. Yeay, sekali lagi buat Mas Omek yang ada di Malaysia.
live streaming. Cikiwi. Pak Rina Kampak. Lekap Gus. Atuh Dik. Atuh Mas. Lara Dik. Pereh Mas. Pereh. Senajan to amung mestra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele ngilingake kabeh lelapete kaya rembulan lumaku anadangi wanci tialu kaya tumetes sing banyu ngedemake kangen ning atiku Tondo mata martadake atiku tresno najan nate gawe gelo nyatane mokatone netra kalembet sabar tak Bos. simpen ana kamarku Tobat sampai tiga kamar dadi sulit yo ring siramu sakno tak simpen ana laciku liya waktu sekali ketemu aku mau piye to Dik yen mbok tinggal lunga Dak aku wis gak lunga saiki kerasan nang omah kok. Jemburu aku kasar bingung mong sakumlamun tobat yen rina nelangsa aduh Dik yen bengi sepi prasesat sliramu alon Bos katane mata ora suwe aja suwe-suwe ya Kang Mas bali enggak bali tenan ya Kang Mas yo tenan kok gak bali piye ora citra mongna tapi janji mong walingku toko sangun
piye to yen Mas? kok tinggal lunga Aku tanggapan. aku bingung remuk sakayuyon yen rino telangsak yen bengi sapi rasa sat seliramu katanen mata ora suwi Japi aku bali Enggak balik tenan lho mbok Iya Kang Mas. adem ora citra aku tapi janji aku arep mulai kok mbok monggo lengku aja kandelali sang moko popore wangi jangan ya iklan terpanjingun Bapak Indah Suki kapan tanggap gok mundur Mas atau Sadewa Pak Rena nah bunda Rene Ren delok kan Ren sugeng rawa Pak Kendut kene witeng klopo kang makse modho ramane tak sayang karo nyambut gawe ratin jroning sokon kudu eling lan waspada ya tak sayang kakungku dhewe ya nduk jangkauri nimas jinggosa umomo was pas dine kita guyub rokok akile ake tekad siji manunggawe bangsa kita kita dasar ojo sila kudu eling bineka tunggal ika warna-warna pagemaran budaya kabeh kudu bisa manunggal bebasan negarane
rukun do nyambut gawe Miwiti sendarasa none pratangga ora butuh sing apa kae sing tak butuhno ya mung nyambut gawe Rama ya Rama ramane dhewe sing manis ayo matine janggawure Patut lamun sinoyo tanamre yang sokmo ali-ali hamas kuningan ditresnani sarasaya kelingan Rama
guyut prayogane aja gampang nasu lamun nasu tumrap awak dadi kurung yen sampean mas melu deres sapa yen kanggo kucing melu sing sayang ning ati dadi padang Margo gampang golek sandang lan pangan senadyan bunga susahku tetap sayang Kadet jok gampang beranan yen kabrengas uripe kok seram suara delok kok yu dodok no kanyak-kanyak senajan wujud remong peksi agawe brantaning alos manis tormbrak hati wis winggon kanggo golek isi podang jenar iba bunga ing rasaku nyanding bisa dadi awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki tanda sing disayang mobeng-mobeng mitranggene goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman-iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tasawa menclari ngapa kegoncengan tarintis saka kadongan
atiku kagewang linyang yen si podang antutut ati kebranak ora mendang atiku tansaya radang tak sranani sun pikat puluting bedol Ajur Pak Sela. Mas Gepeng Rama Melide kedepan Bojonegoro sekedar buat Mas Gepeng. Kurang apa aku iki nggonku tresno ning sliramu gawe larane atiku ati tatu ora bisa ditambani ora bisa tak gedhepke yen ta weruh sliramu jejer dheweke antum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wes milya tresno aku apa dheweke lah sumangga wes milya nyemanggake dadi Mas bojoku apa bojoning bola balik gawe kalane rasa tresno ora bisa dijaga wis milya tresno aku apa tresno bocahe lah terus aku piye lah ya nek wis milya iya dadi bojoku apa bojone kae lah nek dadi bojone kae lah aku piye bola bali ya ora gawe kelane rasa ambumu so rasa tresno sliramu wis ora bisa njogo salami ati salami satu labang rame-rame salera ati saleraku jereria mlaku dhisik ora ngenteni digawe
wetan Bali ngidul tiwas edan gak bisa kumpul salame satu lembang rame-rame salera koceria mlaku dhisik mbak yang ngenteni gawe becik mbaya dititeni rambut gawe betemang nyambut gawe 1 juta cinta gede tuh. Nah ya cah cilik-cilik. 1 juta cinta gede dawa mblandrong. Sebisa lagi dengan kelamaan Mas Omek ya, yang ada di Malaysia malam Mas Omek buat penonton live streaming saking Kepoh Kidul kedem-kedem. Lumaing jagat iki mung siramu sing tak goleki nganti sabedaing bumi mung sira sing tak tresnani Jawa Timur tak ubengi Jawa Tengah tak parani Jawa Barat ora geni nanging ra ana sing ngerti Yang sayang aku 1000 sayang sayangku 1000 tak sayang cinta ya cinta cintaku 1 juta cinta aku 1 juta cinta rindu aku juga rindu rinduku 100 rinduku 100 rindu Cahayu napa mas so kapan melo aku dodolan tahu iya aku gelem tau kadu ya wong bagus mbak enggal Bali Bali ya Dek, ya kula mung tansah ngenteni tobat sakno cinta-cintaku cinta cintaku
joget so. sinawang Ah ah ah. iya katon rukune Cerit. iku sepur sing dadi harane sepur alat transportasi dalane digawe teko wesi mlayu banter uga ati-ati keselamatan dadi nomor siji kowe sepur mbok aja sembrono Cakno teko. ngelingono sing mbok gawa para manungsa Asik. sing prayitna uga lan waspada keslametan kanggo dadi